Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih channel Guang Rujak. Hari ini wayahe ngewangi pae pemirsa. Ki aku ape resik-resik dhisik ngelapi iki lho. Kulkase rada bar kena udan ndek bengi, sawengi udane gak terang-terang. Tak lapane akeh regetan niku apa gendeng ya. Angger udan nih mesti nek omah gendeng regetane akeh. Bagong. Ini. Ayan, ini. Oh, aneh-aneh. Angger isuk kucingku mesti nyawane full. Kowe nek ambek. Lho, tenan. Oh, alah. Gang. Oh, lae gitu. Bagong. Ya tak dono Bagong pemirsa sing seneng karo kucingku iki lah. Anggur bermangan mesti. Tapi nek bengi gak tau ning omah, mbok ning ndi parak. Gong. Ngewangi Pak Ese ini bareng. Rumbar. Tak lehe. Kamera ngguri ki. Assalamualaikum bose warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih kalih kanal Guang Rujak melih. Wis ceritane nggoyong ini iki lho, tiap hari ini cuacanya agak enak kelihatannya iki ono rantak-rantak srengenge ya sudah 2 hari iki lho. Ora ono panas 2 hari iki aku ya dewi juga dodol. Yang kemarin yo dodol setengah hari kudana. Jawab yo ngene iki rujakane. Lho. Ana semangka, ana melon, ana timun, nanas e. Ana lho tekan iki. Engko samene wae sing ora wis entek ngene wae lah alhamdulillah. Dijapani ora. Japane ya. Urung-urung kaya urung tok ucaki nek karo diucaki dewani ngucaki kae. Nih. Ucaki. Iku lho kayak kono ra wis ya. Ucaki ning jero kono ra wis. Yo landep karo gaman iki. Landep iki. Wis subuh landep ya.
Surabaya gamanem iki ya, Pak. Ya lah. Iku mang nanas iki sitok iki mang. Liyane aku sing tuku kuwi 2.500, nang wong aku sing biasa tuku. 1.500. Ya lah. Apa ya? Bakule langganan kok bakule kuwi tek kae di saurunge bakul rujak, oleh saurunge bakul buah kuwi tek kae itu. Zamane sekolah yo gawe ini tuku rujak aku. Langganan bakul rujak. Langganan rujak. Yo kayak murah. Karo kowe harga spesial iki. Liyane kowe gak oleh. Saking ngapale zaman isih sekolah nganti saiki wis iso bakul dhewe iso mari-mari. 1.500 nanti kalau sudah dikupas ini harganya berapa Mbak Uang? Harganya satu ini 5.000. Dulu cek nanas iku dilandep gamane ta ora landep. Kita Nanas iki ngekono tangan aku ngocek nanas ini di tanganku ini iso berdarah kok. Iki tajam kan. Makanya orang hamil tidak boleh makan nanas. Tajam nanas nom tajam. Mang masak apa? masak tahu kecap goreng. Serang tahu masak. Aku ini masak gosong nih, Pak. Enggak mana ini. Boleh blojo tuh. Mai ini pure ya sama ini put-putan salah udah paham Betul itu kayak udan-udanan ini sih alah historik gak duwe terkenal duwe lengganan duwe nganu angel. Betul rujak itu musimnya tidak musim panas ngono kayo ini angel. Aku dodol pirang-pirang puluh tahun. Wis sebentar lagi kan posone dino apa? Bulan apa? pertengahan Februari 20 kilo Januari apa Februari? Februari. Oh, itu dodol yo cek rongkak. Aku dodol yo surat dodol poso tengok-tengok. Tenanan setahun ya wis nyaleni sithik bendino nglebono ngono kuwi nggo poso lek prei tengok-tengok. Wong kancaku sing dodol yo tak takoni dhek kan mestune waktu poso ini tak takoni lah. Poso ki mahar poso. Poso ki pedagang dadaane akeh. Maune ora dodol, poso iku dodol dadine. Dodol ora iki kalet kates California. Regane tinggal pada 5.000 kan tak pentil kira 5.000 aku enggak yang Kena itu murah, Pak. Sing murah-murah larang, Pak. lah wong Pulau Jawa ki pusatnya ekonomi Indonesia jadi di luar Pulau Jawa harganya yo lipat-lipat gula kok. Aku ini kono blonjo kaget. Ini kok sampai ame 100 sih terima mangan pisan ya. Ame 100.
Tangan pisang ini apa 100.000. Ini nek tuku nek belanja kena kuman ping 3 ping 7. Ya mes 1. Tang pokoknya biaya hidup ini luar. Wong aku TK yo tau ning luar Jawa kok. Jai Pak. Mari ning Lampung tau. Terus mari. Anu, melok pabrik. Ning pabrik yo tau, ning bangunan yo tau, ning uli kapal ning kok pelabuhan yo tau. Mari. Merantau sakit selip gawe ya. Tahun 87. Ki umurmu piro, Pak? Seneng. Itu sekolah ya, itu sekolah tahun 80. SMP. SMP SMA. SD, S2, SD kelas 2. Anak wong ewok ning kancam dadi nganten. Iya, sing anu iki berkat Ini kuwi tunjukan kok ono no. iya. Sing tak konten terus komene kok le mangan ning jero ada berkat dari. Nah, aku gak tahu apa bisa. Gak sopan ngono. Enak banget. Sangat ya sepurane ya pemirsa. Ya terima kasih sing wis ngandani apik-apik ngono kuwi. Aku kan saurung yo gak tahu ngerti. Kok wayahe buah. Kowe buah pun, buah aku lah wis itu. Wah, buah aku yo buah ngomongnya tinggi yo. Buah ya. Oh, buah. Ya. Aku teko. Oh, ora. Tapi mau kan ini teknologi. Saya ning Jakarta. Kerja apa di Jakarta? Pabrik. Melok bang ya. Aku entan. Iki wis mentang-mentung kok pinter mbok. Cocok sama pinter ora. Gue gak udan. Blok ini. Dekan Jose itu kucing. Nakal kadang. Kon golek tikus malah golek yuyu. masak apa man? Masak sambel tahu kecap. Sambel nek kecap ngono gak sambel biasa. Jajal tak deloke masak apa tang tasak sarapan dan gambut gawi. Wah, iki sego dik sore iki aku senengan kuwi sego sing ngene iki lho. Nek panas ngene ning untu malah rampal. Iki wong beras sing larang kowe. Yo adange yo kudune yo sithik-sithik. Oh. Kayak seneng ku beras sego adem damput sego adem enak sekali sego adem iku seneng kok lemes adem wah cocok no aduh tak endi iki bingung aku tak
Ini tak kayak gini. Oh, sego wadang nih kok apa sego turan dek sore. Lawe nopo? Niki lawe nggih ngeten iki. Enake no kecap. Oh. Terus meneh niki lawe nopo? Lawe kok pirang-pirang elek lho. Lawe iki endhog dadar karo iki. Wah. Ora duwe kaya kok mangane enak-enakan iki piye? Wis iki tahune 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 dina iki sing kiajur kok. Iki sing ajur ae. Nek wong tuwek iku mangane sing elek. Ya ora elek wong panganan kok elek. Sambel kecap. Lah terus iki nih salining wae wis tak balik nih tempat semula nanti kalau dipangan. Oh enak ya nutup ae. Dipangan. Kucingnya ora doyan iki. Walah iki lah enek jenenge sedelok lho mendung nek iki. Wah wis bar iki engko dodolan iki critane piye ngono. Terus aku iki ceritane iki setengah hari lagi dodol iki udan kuwi. Ses ajur aku. Wis bar. Urung. Yo tester. Ala paling ke anu. Nyoteng iku tek karo mlaku kok cekel tanganmu kuwi nganggo 6K. Sebab nek apa iku fokuse kesaut kabeh. Mbok najan kamera kowe gak ngene lah. Anu iku ending fokus dari sekian ku ketangkap kameraku apik. Anu, ora goyang-goyang. Yo dadi walik ning isor gak. Coba kayak dhuwur ngono kamera. Kadang ki aku ngeteno lho, Pak. Ngeteno pake ngono kuwi kongguri to. Goyang-goyang iki mergo iku HP-ne kurang support stabilizer kali. Mbah. Yo piye sane ra goyang. Tetep goyang. Nek ipun ngono iki kan goyang sithik, ndekne gak ketara. Ipun ya apa nek ape ipun? HP-ne. Wah. HP-ne Pak iki. Anu Oh ya. iPhone yo. Yo, Ipun. ipun. Gampang ipun. iPhone. Apple. Oi. Baik. Aku nyoba yo. Nyuting iki saurunge nyuting yo disetting kamerane dilapi. Ku nek burem Atas saurunge nyuting lho. masih belajar lagi. Aku udah nyuting itu yo ora kuyang. Aku tak senang. Perpindahan dari fokus itu aja terlalu cepat ya, telan. Coba dret. Film. Yang bayu dhewe nyuting aku buka pening kan iPhone. Nyuting terus syutingan yo blur malah. Jadi di tangan ugal.
Yo oh kameramen film ngono kae nganggo reel ngono kae kan yo ngono ae. Ya karo mlaku-mlaku ngono kuwi karo ngomong mlaku-mlaku karo Namka. Mau sing marai Arifin kok. Iya. Dek kapan lek marah? Ngergane rene kok. Ngergane rene ketekan rene rene. Anggere ngandung mesti mampir rene kok. Mari aku ora tau ning omah, saya sini ora tau petuk. Biyen ngono pas saurunge aku sering ngevlog iki. Diwarai mandor piring, anggere aku kuwi tak kok ngenane mandor kan yo. Warai kono piring. Jadi piring anggere aku karo kan takok ngono lho. Iki gitu. Kono kan wis profesional. Boleh kakek. Kakek tenang. Ora nek jangane. Ngombene sing akeh. Sesuk tak masakno. Sing ora nek dudu-dudu. Ngecek ini iki ya anu lho pemirsa. Kudu fokus. Nek ora fokus mau tangannya sing kebulan. Mana pesone landep. Noting lah iku nek ora sing profesional sing ora biasa terjun ngono kuwi ora iso timbang apa nek wong tambahan wae noting sakar paling ngomong ngono kuwi sing gak paham noting yo asal noting ae. Nganggo apa ora mudeng kok. Aku tek yo ora mudeng kok itu. Wah, gila ini kok ya ngomong dorong kita dorong nih kenean. Tapi yo karek HP ini Pak. Oh iya. Support iso. Nek gak support kayak enek pengaturan koyo ngono kuwi. Iya, HP. Karek HP ku ki jare arep sampun apik iki niki HP anu sampe iki. Niki sifat niki. Ayo kan. Ora itu Xiaomi nang Xiaomi ku larang. Ini kok Xiaomi. iPhone larang. iPhone iku nanu di iPhone iku batune wis entek. iya, gak awet. Kudu ngetes. Tapi kameranya HP Inter nek sing murah, Pak. 6. Iki lho kamerane wis istimewa iki. Wis apik kelas ning kelas ya. Apa? Aduh kesantek nepi ya. Ora apa-apa. Ini larang-larang kok belas kok. Tahan kene disimpen. Nek kirane larang terus enek pitik. Pakakno pitik. Itu rambi pitik itu buang kuang kan pitik. Iso carane piye ya wong itu aneh Pak ngantek manak-manak ngono iki. Karo wong kene yo kan ben ngantek umur iki ngono Pak. Arep usumudan arep opo. Kok sampeyan langsung. Padahal dicolno. Nek wayah ngono kuwi kesetang enek nek anu kuwi lho, kru pitik enek anu wayah ngono kuwi. Saurunge arep serang iku pitik ku wis di nganu dipakane iku dicampuri. Kadang-kadang ada sing dicampuri karo sing anget-angetan kuwi. Pakane kuwi wis dicampuri deh. Apa? Enggak sana yang anggar itu saya kerja, iyo kerja Ben anu gak keterak. Kering, papan, terusan taruh trapu. Dikek ya obat ya kewan.
banjir. Ana sing pakane iki dicampur karo ultra blueberry kok. Aneh-aneh ada iya. Aku gak coba. Nanti randa buka. Bahaya ini. Nenek tanganku gak balik. Nah, yang ngongkal landep aku gak iso. Duh, iya. Nek rapake. Bahaya apa? Pengen golek duit nggo buah kok sore. Iya, kok wis. Nek nganten apa ngene? Mbek jajanan. Nanti duit kok konten. Panganan baru tuh konti. Saeneke ngono ya, jadi nek enek bahan yo tak konten. Renek yo ora usah, gak tuku. Ini paling yo. Ini pasaran, ini pasaran Pak. Lebar. Aku nggonana 10 hiji. Gedek nganane udan-udan badhe ingke. Aku nggawa 10 hiji yo bisa turah. Apa wirang-wirang adol saiki tak kupas. Semenjak enek lokasi Mas Arifin iso awet Udan-udanan malah. Nanti masa-masa seperti itu yang jenis bakul es, bakul apa lagi. Udan-udanan ini do sepi. Sudah tutup nih, lanjutnya ocek-ocek. Enggak. Kapan sih? Bismillahirrahmanirrahim. Tolukam tungkalung sengkala mingkem karangan putar lewat wong bagus golek sandang pangan. Kula lanang padha nyimpang ula wedok padha ndoprok sing tuku padha kemroyok. Copat sepu semprong bolong puntalu pincal tumane asu rondo ompong melok wong rondo ayu padha mlayu pit kopat kapit barang ketemu sapuk barang saka pedagang kawa adi-adi. Ayo padha tangi aja pijet turu wae golek sandang pangan kanggo nyukupi saben dinane bakal rujak edan wedokan paling penak ayo dodolan. Sekian dulu. Akhirul salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ya sarak rampung.